ya duwe ancaman. Janjine Allah niku merupakan hal-hal sing ngepenakno umat manungsa. Kaya misalnya jenengan niku Mas Ropik, kowe nek gelem ngene-ngene kok tak kei, aku janji kowe bakal tak kei ngene. Berarti nek gelem lakoni Allah mempunyai berjanji kepada manusia. Nek manungsa niku gelem nglakoni amal apik, manungsa gelem nurut perintah Allah janji nggo dikai pahala, dilebokno swarga. Selain mempunyai janji, mempunyai ancaman. Awas ya. Sampai nek kowe nganti nglakoni apa sing tak larang, kowe tak jeblos ke penjara. Ora tak kei duit. Tak kei siji tok, tak kei sengsara. Nah, misale ngoten. Begitu pula Allah duweni ancaman kepada kita manusia. Hei manusia, nek kowe wani-wani nerjang apa sing wis tak larang, wani-wani nglakoni apa sing wis tak kon ngedoi, tak haramno, tak larang, awas. Kowe tak jeblosno neraka kowe, tak siksa ning neraka kowe. Lah, karena merasa diancam iki awake dhewe wedi jenenge nek diancam nek ndak kuat kan apa wedi aku diancam wong kae mateng akhire wedi nek ning ngarep kepethuk wong kali mateng wedi delan kae mateng khosyah mulai iki khosyah niku wedi ku nek kena siksane Allah. Jadi ora pada ancamannya, nek langsung bentuk siksane luwih dhuwur meneh. Waduh, engko nek aku diantem wong kae mateng piye? Engko nek aku mlebu neraka, engko nek aku napa kena siksane neraka dibakar kene piye? Nah, akhire takut. Maka fasahibur rabbah yaltaju ilal harab idza khafar. Wong sing duweni sifat wedi karena merasa diancam Gusti Allah, iku akan lari mendekat kepada Allah ketika ia takut akan ancamanipun Allah. Wong nalikane wedi terhadap ancamanipun Allah sing rupa neraka, sing rupa siksa neraka, maka dia akan berlari, akan berlindung mendekat kepada Allah ketika ia itu takut terhadap ancamanipun Allah. Diancam neraka, diancam disiksa. Wong nek wedi berarti piye carane ora kena napa siksaan neraka. Misale Pak Khairul ngancam, Pak awas nanti sampeyan wani-wani ngrebut cewek Pak Khalil. Oh, pamane Pak Khalil dicewek sampeyan tak giti dhewe. Nah, niki nek Pak Khairul kuwedi terhadap ancaman saya, wis mesti mendekat kepada saya supaya napa ndak kena ancaman saya. Akhirnya napa niku tidak wani-wani ngebut ceweke Pak Khalil. Dan wa sahibul khasyah ya tajiu ila rabbi. Mula niku sahibul rabbah niku nek dibalekne ning Gusti Allah, wong kok sudah merasa terancam oleh siksaan neraka, terancam oleh ora penai neraka, maka dia akan berlindung kepada Allah ketika benar-benar wedi karo apa. Nek ra wedi ya ora diancam, nek ra wedi ya ora bakal nyedak karo Gusti Allah. Gusti Allah awas, menungso kok ora gelem iman, menungso kok malah kufur, kok malah maksiat, tak jebol neraka. Nek diancam iku dia tetep kufur, ya tetep maksiat, kok ora wedi. Nek wedi itu semua ditinggalkan, mendekatkan berlindung kepada Allah. Wa sahibul khasyah yaltaji'u ila rabbi. Sedangkan wong sing duweni sifat khasyah, yakni wedi
datang Allah, engko nek kena siksane Allah, itu akan berlindung kepada Allah. Waduh, aku ben ora kena neraka, ben ora kena geni neraka. Aku sumindi berlindung kepada Allah. Nah, mula ini sama tapi beda antara khosyah karo rahbah, beda tipis. Sehingga ada ulama yang mengatakan ya wis dipadakno wae. Maknane rahbah karo khosyah niku padha, yakni menjauhi larangan Allah, mengerjakan perintah Allah sebagai bukti wedi dhateng Gusti Allah. Kaya sini sampeyan iku wedi karo wong, maka segala perintahnya akan kamu lakukan supaya nopo jenengan ora kena senen, ora kena ajar, ora kena ora diseneni, ora diajar. Begitu pula larangannya akan jenengan tinggalkan supaya jenengan tidak kena hukuman. Wakilan den ngendikake rahiba wa haraba utai lafal rahiba wa haraba. Rahiba maknane wedi, haraba ya melayu. Rahiba niku maknane wedi, haraba niku maknane melayu. Yasihu iku sak apa ayu kala yen to den ngendikake innahuma sak temene rahiba wa haraba iku syai'un suci makna wahidun kang siji, ati satu makna. Rahiba asal katane wedi, haraba melayu niki sah-sah saja, boleh-boleh saja diucapkan, dikatakan, ditafsiri bahwasanya pelayu dan wedi ku padha pengertiannya. Karena apa? Wong nek wedi alias rahiba iki ya haraba, ya melayu. Jenengan nek wedi kan melayu, kita menjauh. Wong nek menjauh lari iku mergo wedi. Jenengan numpak Honda wedi, ya banter, ya. Jenengan banterno, nah niku takut karena ketinggalan, takut karena apa? Dan mithlu jadaba wa jabara, kaya dene lafal jadaba tertarik, wa jabara lan menarik. Fa idza haraba mongko nalikane mlayu sapa wong lari injadaba mau ketarik sapa wong fi muqtada hawa ing dalam tuntutane kesenengane wong. Karoh bani kaya dene pira-pira pendeta alladzina yawa akeh ittaba'u kang padha manut to mengikuti sapa alladzina ahwa ahum ing pira-pira hawane alladzina. Faida kabahu mongko nalikane mengendalikan to nahan to ngekeng hum ing rahban apa lujamul ilmi kendaline ilmu wa qamulan lakoni sapa ladina bihaqqi syar'i kelawan kewajibane agama fa huwa mongko utawi kahabahu lujamul ilmi iku al khasyah, iku napa wong sing duweni sifat wedi. Saiki ana sing ngendika ngeten, rahiba karo haraba niku maknane padha, meskipun asal katane niku asale beda, yaitu wedi karo melayu. Ini boleh saja disatukan arti, sebab wedi ya dadekno melayu ya sebabe wedi. Sebagaimana jadaba wa jabada, menarik dan tertarik. Fa idza haraba in jadaba fi muqtada hawa karuban alladziina ittaba'u. Oleh sebab itu bisa kita ambil contoh. Nalikane ana wong melayu dari sesuatu, maka dia itu tertarik di dalam tuntutan kesenangannya. Jadi kan melayu soal kene. Kemana arah jenengan melayu? Itu mesti nuruti senengane jenengan.
aku kepengin mlayu ngalor. Aku kepengin mlayu ngidul. Aku kepengin mlayu kulon sak teruse. Jadi wong mlayu niku berarti tertarik oleh tuntutan keinginan. Ora mungkin jenengan kepengin mlayu ngalor kok dadine mlayu ngidul. Karuban alladzina tabau ahwa'ahum, sebagaimana para pendeta yang mengikuti hawanya. Para pendeta, para pertapa, para resi itu doninggalno kalayak rame, menungso pengen menyendiri, pengen ngibadah. Itu pun kesenangannya dituruti, karena kepengen itu mau. Aku pengen dhewean, aku pengen rame-rame. Nah, kepinginan iki faida kahabahu lujamul ilmi wa qam bihaqqi syarifah wa al-khasyah. Misalnya ana kiai ustaz jual bahasa santri ini Islami uzlah. Aku pengen uzlah mengasingkan diri. Iku berarti ya nuruti kesenangan. Wah, seneng uzlah. Nah, mengasihkan diri, senang urip nenggon gunung. Faida kabahum lujamul ilmi wa qam bihaqqi syarifah wa al-khasyah. Nah, dalam posisi kayak itu kok kendali ilmu, peranan ilmu bisa mengendalikan orang tersebut, dan orang tersebut melakukan kewajiban syara, maka kewajiban agama, maka dia berarti orang yang mempunyai sifat takut kepada Allah. Saya jenengan dhewean rasa kumpul-kumpul, itu berarti jenengan wis nuruti kesenengane jenengan. Kalau leh jenengan dhewean iku mau didasari ilmu, ya, orang kedewean tuh dalam kesendirian jenengan niku tetap melakukan ajaran-ajaran agama. Wae sholat, wae poso, wae dikir sampai turute, itu berarti jenengan duweni sifat khosyah, takut pada Allah, menuruti kesenangan untuk mencapai kesenangan. Itu nasi disuntuhi robah iku nanti khosyah itu nyuntokno ulama janjane. Nek robah niku kan pun nawa pendeta niku nuruti kesenangane tok, tidak untuk meraih kesenangan. Serangan sing hakiki napa ya ridane Allah. Sami tu krungu sapa ingsun Aba Hafsin ing Abi Hafs. Yaqulu ali ngendika sapa Abu Hafs, al khaufu utawi sifat wedi iku sirajul qalbi, lampu ati. Bihi kang kelawan khauf yaksuru bisa ningali sapa wong al khaira ing perkara sing apik, wa syarra lan ing perkara sing elek. Imam Abu Hafs nate ngendika, al khauf sirajul qalbi bihi yaksuru al khaira wa syarra. Sifat wedi ku laksana api yang ada di lampu yang ada di dalam hati. Yang mana dengan lampu tadi, yakni khauf, itu seseorang bisa tahu, melihat di sing apik, di sing elek. Niki wedi mula cara mingine kok napa al-khauf sautullahi yuqawwimu bihi asyaridin anbabi. Cara mriki Imam Abu Hafs wedi niku koyo dene lampu sing ati. Manane lampu jenengan nek lampu padang. Bunda, jenengan ono lampune padang lewat dalan. Akhirnya ngerti budaran sing jeglong, di sing ora, di sing halus, di sing ono krikile, di sing apik, di sing elek. Niku mergo Bunda iku mau ono lampune. Nah, lampu sing di ibaratno ning nggon ati niku khauf. Jenengan Bunda ana lampune, tahu iku jeglong, akhirnya dihindari.
Tahu iku alus akhirnya diambil. Nah, ketika atine jenengan iku ana sifat khauf, sifat wedi, akhirnya jenengan iku uripe hati-hati. Sebab dengan sifat takut yang ada dalam hatimu, akhirnya kamu bisa tahu, bisa melihat, oh iku api, iku elek. Perkara iku apik, perkara iku elek, sehingga nek apik tak lakoni, nek elek tak tinggalno kaya dene mau. Dan oh iku jeblok iku ora, nek jeblok tak dohi, nek ora ya tak andal. Waduh, asane wedi beda karo wedi. Ya, saudele dewi. Sami tu krungu sapa ingsun al ustada Aba Ali Ad-Daqqaq ing Ustaz Abu Ali Ad-Daqqaq yaqulu hale ngendika al khaufu tawdiku alla tu'allila yen ta ora mengemukakan alasan apa nafsuka awak ira biasa kelawan lafal asa. Asa maknanya moga-moga, semoga saja. Wa saufa lan lafal saufa akan masa yang akan terjadi. Ustaz Abu Ali Ad-Daqqaq nanti ngendika al khaufu alla tu'anila nafsu bi'asa wa saufa. Pengertian takut itu artinya kamu tidak mengemukakan alasan untuk melakukan sesuatu atau meninggalkan sesuatu dengan lafaz asa wa sofa. Asa misalnya, jadi sementing kowe ninggalke ya ninggalno, nglakoni ya nglakoni ngono kae. Itu berarti wedi. Jadi tidak berpikir panjang. Kalau jenengan nek dikongkon karo wong sing senengan wedeni mesti tidak berpikir panjang. Akhirnya kayak sepedane di lebokno wis ora berpikir panjang. Oh, mbok menawa sofa asa, oh muga-muga wae aku sebab ngebokke udah engko dadi ora mikir ngono. Sapa? Oh, mangke mawon yes nggih mangke mawon iki onda. Nek pancen nyamian wedi ketika ada titah, ada perintah, ya seketika itu jenengan memperhatikan perintah titah untuk kemudian melakukannya. Ya, larangan yo sesegera mungkin ditinggalkan. Jadi orang tua asal alah mangke mawon, alah mbok menawa ndak. Makanya yang intinya kamu itu mencari selamat ketika memang kamu wedi. Ya, kamu mencari selamat dan menjauhkan diri dari hal-hal yang bisa membuatmu celaka. Mencari selamat dikongkon kalau bisa pengamal ya wis aman bet selamat. Menjauhi dari hal-hal yang dapat mencelakai dirimu. Oh berarti jangan melanggar perintah Allah. Itu berarti bukti jenengan wedi karo Gusti Allah. Sami tu krungu sapa ingsun Aba Umar Ad-Dimashqi yaqulu hal ngendika sapa Abu Amr al khaifu may yakhafu min nafsihi aktsara mimma yakhafu minasyaitan. Al khaifu utai wong sing wedi wa al khaifu te wong sing wedi iku man wong ya khaufu kang wedi sapa man min nafsihi ing awak dhewe man aksara kang akeh yen min nafsi nafsu man asara kang akeh mimma tenimbang saking wedi mimma timbang sange perkara ya khaufu kang wedi sapa man minasyaitan nyatane sang setan. Kula nate mireng Abu Amr Ad-Dimashqi ngendika al khaifu may yakhafu min nafsihi aktsara mimma yakhafu minasyaitan. Wong sing wedi kepada Allah nego ya berarti dia lebih takut akan nafsunya daripada setan. Ini
Bukti wong niku nek wedi datang Gusti Allah dia akan lebih takut kepada dirinya sendiri, lebih takut kepada nafsunya daripada kepada setan, kepada manusia, kepada jin, kepada apapun saja. Yang paling ditakuti itu nafsunya sendiri. Nggak sampai kanjeng Nabi mari doa, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kejelekan nafsuku, kejelekan diriku sendiri. Sebab manusia itu punya musuh atau penggoda yang super dahsyat. Siji nafsu, loro setan. Umumnya manusia itu tidak takut dengan nafsunya sendiri, sehingga nafsunya itu selalu dituruti, entah itu sengaja ataupun tidak, sadar ataupun tidak. Tapi nek wis muni setan, kadang-kadang manusia itu kalau medeni akeh setane, akeh nyumite. Sementara dengan nafsunya tidak takut. Akhirnya uripe tambah brujal-brujal, uripe tambah rakaruan. Karena apa? Dorongan dan jebakan nafsu. Maka orang yang benar-benar takut adalah orang yang lebih takut kepada nafsunya daripada kepada setan. Kenapa? Karena musuh manusia yang paling berbahaya, yang paling dekat, yang senantiasa mengerubuti manusia tidak lain adalah nafsunya sendiri. Sehingga berat sekali bagi manusia untuk menundukkan nafsunya. Karena apa? Kecondongan nafsu sama dengan kesukaannya manusia itu sendiri. Sedangkan setan dalam ayat kursius kobong. Orang usah ayat kursi dalam a'udzubillah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tapi nek nafsumu berontak ngejak ngene, waduh. Barang a'udzubillahi menten. Kursi menten. Itu satu-satunya diantaranya doa Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Wa qala ngendika sapa Ibnu Jala al-khaifu man ta'manuhu al-mukhawwafatu. Al-khaifu utai wong sing wedi kuman wong ta'manuhu kang ngamanake iman apa al-mukhawwafatu perkara kang takutkan, wedi. Ibnu Jala nate ngendika bahwasanya yang dimaksud orang yang takut ialah orang yang aman dari berbagai hal yang menakutkan. Wong sing wedi iki ya wong sing aman saking perkara sing diwedeni. Dan bukti nek jenengan iku wedi pegatan misalnya. Bukti nek jenengan diwekan berarti jenengan ora pegatan. Akhirnya menjaga mengantisipasi beda pegatan. Bukti jenengan wedi diputus cewek, maka jenengan gak putus cewek. Agar berusaha maksimal piye supaya tidak putus cewek. Bukti nek jenengan niku wedi dadi wong bodho. Akhirnya jenengan niku sinau tenanan, ngaji tenanan dan seterusnya. Akhirnya tidak jadi orang bodoh. Di al-khaifu man ta'manu al-mukhawafat, orang yang takut adalah orang yang selamat dari apa saja yang ia takuti. Kita wedi datang neraka, berarti neraka selamat saka neraka. Karena apa? Kita akan melakukan hal-hal yang bisa menyelamatkan kita dari neraka. Kok ijek mlebu neraka berarti orang wedi karo neraka. Kita takut kena polisi, kena tilang. Berarti mempersiapkan diri, nggawa SIM, ora nerjang, lalu lintas dan lain-lainnya. Kok sampai ketangkap mbah nerjang, mbah orang di SIM dan setelah berarti kurang wedi karo polisi. Dan wakilalan ngendika, wakilalan den ngendikake laisa ora ana sapa al khaifu wong sing wedi iku alladhi wong
Yaqi kang nangis sapa alladhi wa yamsahu lan musab sapa alladhi ainaihi ing mata lorone alladhi. Innamal khaifa pastine utahe wong sing wedi iku man wong yasru kan ninggal sapa man ma ing perkara ya khaufu kang wedi sapa man ayu adzaba yen to dicek sapa man alaihi gara-gara ma ono sing ngendikake laisal khaif alladhi yaqi wa yamsahu ainai. Wong sing wedi itu bukan berarti orang yang nangis dan mengusap kedua matanya. Wong nek nangis keluar air mata. Wedi kok nangis mbek ucak-ucak ngusap kok cah cilik ngoten iku bukan takut tapi itu cengeng. Ya, cengeng. Innamal khaifu mayatruku ma yakhaufu ay adzaba alaihi. Yang dinamakan orang yang takut itu orang yang meninggalkan apa saja yang karenanya dia bisa kena siksa, karenanya dia bisa sengsara, karenanya dia bisa nista, karenanya dia bisa menemui hal-hal yang tidak diinginkan. Itu wedi. Jadi alurnya itu penyelamatan diri wong jenenge wedi, gitu nggih. Arek ninggalno. Jadi awake dhewe wedi karo pucuk gunung mergo ana jurang, ana wacan, mestine ya ora ning pucuk gunung. Wedi dadi wong bodoh mestine juga tidak melakukan hal-hal yang menjadikan kebodohan. Lah hal-hal yang menjadikan kebodohan ya wegah, wegah dan seterusnya. Nah, ini bukti. Jadi bukan berarti orang yang nangis, ucap-ucap niku sing diarani wedi boten itu orang cengeng. Wedi niku berarti meninggalkan segala sesuatu yang dengan sebab sesuatu tadi dia kena siksa, dia kena sengsara. Wakilalan dengan tiga kilim di ayat maring Ibnu Iyad. Ma iku apa lana kedhe kita lanaro ora ningali kita khaifan ing wong sing wedi datang Allah. Faqala mongkon jawab sapa Ibnu Iyad la kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku khaifina wong kang wedi datang Allah la raaitum mongko nyekti weruh sapa sira kabeh al khaifina ing wong kang sing wedi datang Allah. Innal khaifa krasatun wong kang wedi datang Allah iku la yarahu ora ningali ku ing khaif sapa ilal khaifun ing pira-pira wong kang wedi datang Allah. Wa inna thaqla sakmene wong wedok sing ditinggal mati anake ya thaqla iku alati wong wedok tahib bukan seneng sapa alati antara yen to weruh sapa alati asthaqla ing wong wedok liya kang ditinggal mati anake. Nate Ibnu Iyad ditangguti malana lana khaifan loh seprono supirne ya kula niku mboten nate weruh wong sing wedi tenanan dhateng Gusti Allah. Kula ngalor ngidul ngitan ngulon rumaos kula niku wong kaya padha wae. Ya, ora ana sing wedi karo Gusti Allah. Bingung kula niku. Janjane kaya apa sih? Wong sing wedi karo Gusti Allah. Mendengar pertanyaan itu beliau menjawab lau kuntum khaifin la ra'aitu al khaifin. Nek kowe wedi karo Gusti Allah, kowe yo bakal ngerti bakal weruh endi wong sing wedi karo Gusti Allah. Sebab inal khaifa la yarahu inal khaifun. Sesungguhnya orang yang takut itu tidak akan melihat kecuali orang yang takut. Orang yang takut tidak akan dapat dilihat, tidak akan diketahui kecuali oleh orang yang takut. Maknanya ngeten kan. Misalnya gambaran nyoto. Aku supaya kok ora weruh wong godang sipol iku jerih wedine. Ini karena ndak paham. Akhirnya ngomong, akhirnya dijawab. Nek kowe kepengin ngerti nek jere wong godang sipon, ya kowe jere dhisik.
Sebab wong sing ngerti nek wong liya iku jelek, ya wong sing jelek. Ya, orang kudu